sudah kafir, orang kafir itu wajib sholat enggak? Enggak kan? Itu malah panjang kan, karena terus menjadikan orang Islam tidak nopo? Tidak sholat. Nanti ke masjid tidak boleh, orang kafir nggak boleh masuk masjid. Itu efek fikihnya panjang. Jadi kalau suwun, madhab-madhab Abil Hasan apa Asyadili niku dipegang. Nah, itu madhab beliau itu implementasinya di teng kitab Hikam nih. Dados kula wangsuli malih nggih. Dados kitab Hikam niku dikarang oleh Ibnu Athaillah napa As-Sakandari, terus beliau adalah murid dari Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas niku murid saking Abil Hasan Asyadili. Nah, ingkang menginspirasi perilaku ulama di Indonesia khususnya niku adalah tulisan-tulisan utawi madhab-madhab utawi pilihan-pilihan maslak torekoh ingkang dipegang kalian Abul Hasan sinten Asyadili. Jadi niku nggih nguntungno tiyang Jepon. Madhab ini ora unik. Terus di antara yang diceritakan Syekh Abul Hasan Asyadili, nate suatu saat ada seorang wali. Di mana-mana wali ini nggih selerane namung kepengen parek pangeran, mboten kepengen dosa. Singkat cerita, si wali ini berdoa di multazam, tempat paling mustajab, "Ya Allah, takdirkan saya supaya saya tidak pernah dosa lagi." Jadi ndonga supaya ora iso dosa meneh. Niku jawabe pangeran, "Fa aina adau ghufrani?" Wong iku nek ora dosa iku sifat ghafurku ora nganggur. Kok Allah niku wis kadung di sifat ghafur, zat sing akeh napa? Ngapurane. Dadi umpama donya iku ora ana dosa, iku sifat ghafurku terus piye? Dan niku sing dadekno tiyang boten terus seneng dosa niku boten, tapi seneng arep-arep rahmati Allah Subhanahu wa taala meskipun keadaannya nate napa? Dosa. Kemudian tuh jadi madhab yang membedakan ahli sunnah dan tidak ahli sunnah. Kamane jadi gerakan ekstrim. Ini ku ahli sunnah ciri khasnya niku mbok wong tahu dosa kaya apa tetep dianggap Islam. Ada kelompok ekstrim Khawarij sing darani wong nak dosa niku berarti wis napa kafir. Jadi itu efeknya luar biasa dari madhab-madhab itu. Lalu kenapa madhab Abul Hasan Asyadili yang kita pilih? Karena kalau orang Islam kamu kafirkan, niku mboten ketemu, cara akal niku mboten ketemu. Nggih, cara berpikir kita masyhur Abul Hasan Asyadili ngendikan wong iku nak kafir mulai cilik nganti 70 tahun. Kula baleni malih nggih, tiyang kafir cilik ngantos 70 tahun. Itu kan menjadi mukmin itu hanya dengan melafatkan apa? Syahadat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Niku hadhil kalimah, kalimah satu ini. Kalimah syahadah niku. Niku saged ngilangi kekafiran 70 tahun. Artinya kalimat ini adalah kalimatun dakhala fihal kafiru al-islam atau kalimatun sara bihal kafiru musliman. Jadi ngaji rileks, ini tanamkan di hati. Ini adalah kalimat yang orang kafir saja menjadi muslim, hanya sekali dilafatkan. Masa lalu dengan kalimat yang sama tiang muslim menjadi kafir. Ini pun mboten ketemu akal. Makanya madhab takfiri, madhab gampang mengkafirkan orang itu jelas madhab yang enggak ada rujukannya sama sekali, enggak ada pegangan ilmiahnya sama sekali. Wong kafir wae dadi Islam, mosok wong Islam dadi kafir. Mau perkara tahlilan ning kuburan. Gara-gara tahlilane nyekel patok dianggap napa? Kafir. Mergo dianggap nyeluk, njaluk napa? Jaluk bae, jaluk kuburan. Mulane dawuh Sayyid Muhammad masyhur itu diterjemah di seluruh bahasa di dunia. Wong-wong sing ngafirno iku mbok yo sekali-kali nginceng. Nginceng iku ngrungokno. Lho, kula niku sampean tahlil iku ya ora seneng. Kadang sing tahlil iku ya rada kurang ajar. Kula niku yang ben nak mati, nak sing tahlil nang Jepang niku ora seneng. Mergo ya rada sombong lah, wong tahlil iku ya kadang rada sombong. Misalnya ngeten, kula kiyaine jenengan. Dongane ngene, "Ya Allah, ini guru saya. إن كان محسنا فزد في إحسانه." Kalau dia baik, itu ya tambahlah kebaikannya. Mosok murid muni gurune baik itu kalau itu kan ngenyek wong. Ini soleh-soleh permanen dianggap napa? Jadi dongane itu ngeper, إن كان محسنا فزد في إحسانه. وإن كان مسيئا فتجاوز عنه misalnya kalau dia orang buruk, kalau beliau orang buruk yang kau maafkan. Maka orang-orang di luar sana yang mengatakan andekan tahlil itu baik pasti dilakukan sahabat, itu logika yang keliru. Sahabat gak mungkin kan nahlili Kanjeng Nabi ngendikan إن كان محسنا, sido kafir ngoten nggih mboten? Lha wong Kanjeng Nabi kok apike di ngendikano إن كان, ini kok kafir. Wong Nabi kok إن كان, andai. Saiki pertanyaannya gini, kita-kita sebagai kiai, sebagai guru, ku murid nak tahlil ya rada kurang ajar sithik. Wong gurune kok diomongno إن كان محسنا ambek إن كان مسيئا. Nah, pertanyaannya gini, lepas dari kayak rodok kurang ajar lah, dalam tahlil itu rodok kurang ajar karena nyebut guru ora قد كان محسنا tapi إن كان محسنا. Mestinya kalau sampean sebagai murid kan mendapat قد كان محسنا. Guru saya benar-benar orang baik, bukan إن كان, andekan orang baik. Tapi ada satu kepastian bahwa ini tidak minta sama mayit. Jadi tuduhan kalau kita minta mayat itu salah sama sekali. Wong kita datang ke kuburan malah memintakan ampunan untuk mayit. Kok iso darani njaluk iku piye? Ya mergo mau didelok kok adoh, ketoke ngatong ya berarti njaluk. Lah ya wong fatwa kok mau berdasar inceng-incengan kok adoh niku. Niku iku ora jelas ya fatwa ini. Paham gitu? Terus jenengan kudu yakin, ainul yakin bahwa mazhab kita itu yang benar, bahwa tahlilan di kuburan tidak kafir karena tidak minta ke mayit, malah memintakan untuk mayit atau memintakan ampunan untuk mayit. Cuma redaksi sing rontok-rontok ngoten niku dikurangi lah. Nak kangge guru niku nggih dikurangi lah, dikurangi. "Ya Allah, jenengan Maha Pengampun, kula suwun guru kula jenengan ampuni." Jadi ampun ngangge donga sing teng salat mayit. Nah, salat mayit itu kan memang ada sanadnya, memang semua bentuknya seperti itu. Tapi nak ning kuburan, kula boten nate donga teng Mbah Mun ngoten. "Ya Allah, ini guru saya, Engkau anugerahkan beberapa ilmu, beberapa amal yang manfaat untuk orang banyak. Kula suwun jenengan tampi. Jenengan zat sing Maha Pengampun, nggih jenengan ampuni." Tapi boten ngangge إن كان إن كان itu. Angen-angen muga aku dadi kiai ini tersinggung. Murid kurang ajar, mosok darani gurune apik iku andekan. Ya tapi berhubung ra paham ya alhamdulillah ya do tahlil yang Wali Songo ya banter-banter nganggo mic. Lah sing kene paham ya rada risi, ku piye? Wali Songo darani إن كان iku piye? Wah. Dadi niku mareni nggih, mulane kula suwun nak tahlil nyewa kiai sing alim lah, ben rodok bener, ben rodok bener. Tapi ampun nyewa kula, kula mboten purun. Kula mboten. Kula nu gadah pondok lah, dadi mboten saya masyhur susah diundang orang kecuali yang ada hubungan guru, hubungan sarang. Karena beliau lama sekali ngajar di MGS, beliau Gus Maksum itu lama ngajar di MGS. Jadi saya itu hanya datang di orang-orang yang pernah khidmah di sarang, terus yang pernah keluarga sepuh. Saya datang ke Jakarta ke Pak Quraish Shihab itu ya karena Pak Quraish itu lama sekali selama bikin apa ya, diskusi-diskusi tafsir. Akhirnya saya termasuk pengajar di pondok beliau. Jadi faktornya ya hanya karena itu, bukan bukan yang lain. Terus kalau suwun jenengan kedah yakin kalau faham takfiri yang memudahkan mengkafirkan orang lain itu faham yang salah. Karena itu bahaya. Terus bahaya kedua secara fikih. Secara fikih itu nanti repot. Kalau nanti di salah satu seminar itu sudah mau zuhur, ketemu satu narasumber yang gampang mengkafirkan orang. Itu separuh masjid, kebetulan mereka banyak yang bisa ngaji, itu terus gak sholat duhur. Gak sholat duhur. Ditanya sama mereka, "Lu kok gak sholat duhur, ini sudah masuk waktu? Kan sholat hanya wajib untuk orang muslim, kita akan kafir." Ya karena dikafirkan tadi kan, kalau bid'ah kan dikafirkan. Akhirnya sing gak wis gak kafir, salat wis salat. Efek dari madhab itu panjang. Kalau betul faham mereka itu betul, berarti yang sudah kafir, orang kafir itu wajib sholat enggak? Enggak kan? Itu malah panjang kan, karena terus menjadikan orang Islam tidak nopo? Tidak sholat. Nanti ke masjid tidak boleh, orang kafir nggak boleh masuk masjid. Itu efek fikihnya panjang. Jadi kalau suwun madhab-madhab Abil Hasan apa Asyadili niku dipegang. Nah, itu madhab beliau itu implementasinya di teng kitab Hikam nih. Karena Hikam itu putu murid yang paling bisa mengimplementasikan, menjelaskan cara pandang madhab Abul Hasan apa Asyadili sing dados thariqah napa Syadziliyah. Terus ketiga, itu cara pandang itu detail. Detail itu jelimet. Mesti sampean ora kepikiran. Misalnya begini. Ketika ada orang salah jenengan marah, itu sebetulnya karena salahnya apa karena hal yang lain? Normalnya orang itu berpikir karena salahnya, itu keliru cara Abul Hasan Syadzili. Pasti kamu marah itu karena ada hal lain. Misalnya kita pembantu elek keriting mecahno gelas, mesti langsung mbok amuk. Alasannya mecahno gelas. Tapi nek sing mecahno iku wong ayu, kowe iso ngamuk. Kowe iso ngamuk wong ayu. Mecahno gelas lah. Kok gelas lemari, ora usah gelas. Sama. Kamu janjian sama orang, wongnya nyulayani janji, mesti mbok maki-maki. Katanya jam 10 kok udah datang gini-gini. Nah, tapi kalau yang terlambat itu wong sing ngutangi kowe. Kowe iso ngamuk orang sing ngutangi kowe. Atau sing terlambat itu komandannya, atasan kamu. Atau kiainya. Artinya gini, ketika kamu marah atas nama terlambat, itu sebetulnya karena terlambat atau karena hal lain. Nah, maksiat juga gitu. Cara pikirannya Abul Hasan Asyadzili, ketika kowe roh misalnya cah wedok macak maco naik apa lah ninja atau apa, mesti kowe darani wah luput suwuk. Tapi nak dikandani, niku putune jenengan. Mesti langsung ya Allah jenengan sepunten. Jadi sebenarnya kita kebencian sama orang lain tuh karena kebetulan tuh tidak keluarga kita. Coba kalau itu keluarga kita, pasti kayak mikir ulang. Kowe gedeng wong ra salat, mesti sebabnya dua. Satu tidak sholat, dua kebetulan tuh tidak anak kamu. Kalau itu anak kamu, kamu pasti istighfar berhari-hari untuk dimaafkan Allah, bukan maksud no. Tapi kalau orang lain kowe maksud. Pertanyaannya, sebetulnya kamu benci itu karena tidak sholatnya, apa karena plus dia tidak anak kamu? Nah, itu pikirannya Abul Hasan apa? Kowe ngamuk itu gelas pecah itu perkara itu pecah gelas apa plus yang mecahno elek. Nah, itu pecundang kita, itu cara pikiran Abul Hasan. Kita ini pecundang. Pecundang itu enggak fair. Napa? Mboten fair. Nah, itu terus nah, beliau diantaranya punya cerita Nabi Ibrahim itu pernah diangkat ke Allah di alam malakut. Di alam malakut kemudian ini ada di kitab Hikam juz 2 halaman 4 yang di bab ini yang saya baca. Ini cerita terakhir nih, pun bantu pun. Sampeyan tak ngaji suwi-suwi ora mesti paham, atuk sediluk. Nak sediluk kan dia alasan, kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngulangi sediluk. Lah nak suwi sampean ora paham malah ribet kan? Diulang suwi ora paham goblok tenan berarti kan gitu. Nah, ini untuk menjaga harkat dan martabat niku ngajine sediluk mawon dan takoki malaikat. Kenapa ora paham? Salah Gus Pak ngajine sediluk. Jadi duwe napa? Alibi lah, gadah napa? Pembelaan. Nabi Ibrahim itu diangkat di alam malakut. Karena beliau seorang nabi melihat orang maksiat, ditanya sama Allah, "Ya Allah, itu orang-orang maksiat itu makan dari rizkimu, menempati bumimu dan semua fasilitas yang kau bikin. Lalu menurut kamu gimana Ibrahim?" Ya bunuh saja, matikan saja. Sama Allah dituruti. Melihat lagi ada maksiat yang berbeda, selalu Nabi Ibrahim usul itu dimatikan. Jadi Ibrahim pernah jadi garis keras lah kira-kira, keras sekali. Lalu suatu saat Nabi Ibrahim itu disuruh nyembelih Ismail. Disuruh nyembelih apa? Ismail. Bareng disuruh nyembelih Ismail, Nabi Ibrahim tanya, Loh, ini anak saya, ya Allah, ini ثمرة فؤادي, ini buah hati saya, kenapa Engkau nyuruh menyembelih? Darah ngendikane Pangeran, apa kamu tidak ingat ketika tak angkat di alam malakut, beberapa hambaku kamu usul supaya tak bunuh? Cara Jawane, cara Jepone, kowe ora rasane dadi aku iku Pangeran sing gawe aku enak, kowe usal-usul kon mateni jare. Saiki gentenan, saiki anakmu sembelih. Rumangsamu dadi Pangeran gak sayang mbek kawula. Kowe tak dadekno nabi iku kon dakwah, ora kon mateni. Nabi Ibrahim nangis. Nah, inilah perbandingan bagi kita. Sebenarnya saat kita benci maksiat, itu sebetulnya di hati kita itu tidak hanya maksiat. Kita ada dak fairnya. Plus itu ada orang yang terkait dengan kita. Jika misalnya mau mangkel, misalnya penyanyi sing piye mau mangkel. Suatu saat penyanyi ku WA kuwe, "Mas, aku ya gelem dadi bojomu," hilang mangkelmu. Jadi pecundang, kita ini sebetulnya pecundang. Nah, syukur-syukur memang makom kamu sudah tinggi. Memang benar-benar benci karena maksiat. Paribasane ayu gelem mbok rabi tetap mangkel. Tapi saya tidak yakin. Soleh-soleh seperti ini imannya sampai seperti itu tidak yakin. Dan saya kalau yakin begitu berarti keyakinan salah itu salah dan bodoh itu, karena itu nggak terbukti. Makanya ini kita baru kalian kitab Hikam, karena ini acara ngaji Hikam, kula waos sedikit mawon, kula waos ini jawabannya Nabi Ibrahim ketika disuruh nyembelih Ismail teng halaman 4 juz 2. اللهم هذا ولدي وثمرة فؤادي وأحب الناس إلي فسمع قائلا يقول أما تذكر الليلة التي سألت فيها إهلاك عبدي أوما تعلم أني رحيم بعبادي كما أنت شقيق بولدك. Jadi, "Ibrahim, anak kamu sembelih." Kata Ibrahim, "Ini nggak mungkin, Gusti, ini buah hati saya. Kenapa Engkau minta ini tak sembelih? Apa kamu tidak ingat pernah mengusulkan saya menghabisi sekian hamba saya? Kalau kamu bisa sayang anak kamu, saya juga sayang hamba-hambaku, enak we." Mikir. Jadi makanya kalau suwon, kita ini hidup harus insaf. Nak ora duwe dhuwit iku yo mangkel tenan, loro tenan. Terus bojomu mbok kon sabar pas kowe ora ngekeki dhuwit, iku yo ora fair. Yo ben-ben ngamuk. Satu, kelihatan cerdas. Memang kondisi nggak punya uang itu harus ditanggapi dengan marah. Masa diapresiasi? "Pinter, Mas, kowe saiki dadi wong zuhud." Wah ya ribet. Wah ya ribet kan. Wes jos, Mas, sampean. Saiki ra duwe dhuwit, sampean wis dadi wong zuhud, wong waro. Tapi ayo mati bareng saiki. Jadi sebetulnya Allah bikin emosi itu, andikan boleh dibahasakan, wis dipikir. ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض. Jadi bumi ini sebaiknya itu diisi dengan sekian perbedaan. Tapi tidak konflik loh, perbedaan dengan konflik itu beda. Saya ulang lagi, bumi ini sebaiknya diisi dari sekian apa? Perbedaan. Karena justru itu bagus. Saya itu berkali-kali bilang, andaikan tidak ada pikiran kedua, ini dunia ini sudah rusak. Harus ada pikiran kedua. Misalnya ono wong kok terlalu apik mbek kanca, mesti bojone sambat, "Wong gak men ngopi mbek kancane, ra tau ngopi mbek bojone." Tapi kalau ngopi mbek bojone terus, mesti kancane sing sambat. "Wah, jok rabi lali kanca." Ribet. Manusa itu ribet. Kados kula dugi mriki ini hormat Gus Maksum. Nggih mungkin untuk ganjaran. Tapi untuk dosa sithik-sithik ninggal pondok. Jadi ya sudah. Ya mau tidak mau, karena memang hidup itu tidak banyak pilihan. Ada orang sering ibadah di masjid, sholat itu ya bagus. Tapi dia pasti tidak baik dalam sistem sosial. Umpama wong soleh kabeh ning masjid, iku donya akeh sing mati. Karena tidak ada tim SAR paling murah. Loh iya kan, wong kecelakaan itu penolong pertama itu orang yang di masjid apa sing tukang ning dalan-dalan? Artinya sing ning masjid iktikaf mesti ra duwe ganjaran nulung wong kecelakaan. Artinya ada kebaikan yang pasti nggak bisa dilakukan orang yang sedang di masjid. Andai kan yang di jalan tuh orang-orang soleh itu, wah, dunia بلدة طيبة ورب. Loh ya betul, Nabi pernah ditanya sahabat, "Ya Rasulullah, kita ini senengane ngegeng di jalan." Ya kata Nabi, "Ya sudah, nggak apa-apa, asal أعطوا الطريق حقها." Ya kamu memberi haknya jalan. Apa itu? Amar ma'ruf nahi mungkar. Maksudnya nahi mungkar gini. Misalnya di bus itu ada orang soleh mayoritas, itu sing nyopet ya wedi, mergo mesti ditabuki wong akeh. Kalau yang di perapatan wong soleh kabeh, sing beda wedok ya isin. Mergo sing prapatan wong soleh kabeh. Lah, masalah iki ra soleh kabeh, kemari ribet kan gak soleh kabeh. Jadi sebetulnya Indonesia itu aman kalau yang di jalan tuh soleh semua, karena perempuan lewat gak diganggu, ada copet gak berani, semuanya aman. Maka di Islam itu menyebut kebaikan itu jumlahnya banyak sekali. Tidak bisa kamu, wah, hebat hebat wong sing ning masjid terus, tidak bisa seperti itu. Andai kan semua orang di masjid, nah ono kecelakaan, pertama yang nolong siapa? Nah ono wong golek alamat tuh takok sapa, kabeh ning jero masjid. Ribet kan? Nah, makanya ini Quran bikin aturan ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله. Yang nggak boleh itu duduk di jalan sambil mengganggu atau mengancam hal-hal yang baik. Tapi kalau duduk di jalan justru membantu hal-hal yang baik, maka ini disyariatkan oleh Islam. Jadi ini kita harus mulai mikir ya. Jadi walhasil ngendikane kitab Hikam, bayangkan yang maksiat itu anak kamu, istri kamu. Pilihan kamu itu memaafkan dan minta dimaafkan oleh Allah. Tapi ketika orang lain, kamu minta supaya dilaknati Allah. Ini tidak fair. Sehingga kita diajari guru-guru kalau minta ampun اغفر لي ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات. Masih dikata ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. Itu filosofi yang luar biasa, kata جميع, semuanya ya Allah Engkau maafkan. Bukan keluarga saya tok, siapapun yang berkontribusi terhadap Islam ini Engkau maafkan. Begitu juga di mukaddimah khutbah, kula suwun harus ditradisikan وعلى آله وصحبه أجمعين. Kata أجمعين ini kata pembeda. Mungkin orang baca hanya rutin, tapi kita yang nekuni ilmu, أجمعين ini kata kunci. فإن أهل الشيعة أكرموا صحابيا وأهانوا صحابيا آخر. Tradisi madhab Syiah itu apa? Ada sahabat yang begitu dimulia-muliakan berlebihan kayak Sayyidina Ali dan ada yang dihinakan kayak Abu Bakar dan Umar. Lalu pembedanya dengan Ahli Sunnah apa? Kita menghormati sahabat وصحبه أجمعين. Jadi هذه الكلمة كلمة فارقة. Ini kalimah pembeda. Jadi أجمعين mboten kalimah rutin terus ono jimate, ono khasiate, ini mboten. Kita maklumatkan ke seluruh dunia bahwa madhab Ahli Sunnah ditandai dengan وعلى آله وصحبه أجمعين. Mulane dawuh Mbah Hasyim ونكرم أهل البيت ونكرم جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi ونكرم جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ciri utama madhab Ahli Sunnah apa? Menghormati keluarganya Nabi dan menghormati seluruh, ada kalimat apa? Seluruh sahabat. Jadi kata أجمعين itu كلمة فارقة atau كلمة الفصل. Kalimat yang membedakan mana madhab Syiah dan madhab Ahli Sunnah napa? Itu kalau jenengan ngaji teng Gus Maksum napa teng Kiai Haji Maksum, di antara madhabnya sinten? Nabi Ibrahim yang diceritakan Abul Hasan apa? Asyadzili, kebencian kepada maksiat, kita semua pasti benci maksiat. Tapi nggak fair kan, yang satu kamu laknati, yang satu kamu doakan. Ujung-ujungnya apa? Ada unsur حظ النفس. Kalau yang terkait dengan jenengan mbok dongakno disepuro, nah yang nggak ada terkait mbok pasutno. Ini kan tidak fair, padahal sama-sama apa? Maksiat. Kalau suwun polemik tentang ketentuan gimana hukumnya ziarah kubur, ya hukumnya baik karena mendoakan atau memintakan ampun untuk yang mati, bukan meminta sama yang mati. Udah Sayyid Muhammad kena ora percaya ya rungokno. Wong didelok kok adoh, ora didelok kok adoh pancen ya ngeri kan. Pathoke diusap-usap. Bar iku ndonga, delok kok adoh kan iku njaluk kuburan, padahal mayite ngeluh. Ngeluhe perkara mau, kadang nek sing kiyaine ra pati iso ngaji wamen إن كان. Wali kok darani napa? Ya Allah, jika mayit ini, andekan mayit ini baik maka, dan andekan tidak. Lho, cara kowe dadi mayite. Bocah ora jelas sih. Oh, mayit, nah makanya ini cobalah kalau sholat jenazah tidak apa-apa doa itu karena sanadnya seperti itu. Ya, kalau doa no guru ya diatur-atur yang baik lah, langsung mawon يا غافر الذنوب والخطيئات gini-gini, saya mohon beliau amal baiknya jenengan terima, amal buruknya jenengan ampuni, karena guru juga manusia, tidak nabi. Boten terus apa? Pakai apa? Pakai apa? إن كان. Oh, apa? Kita tabarruk. Nah, mulane itu setelah peristiwa ini. Nabi Ibrahim ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni wa man asoni fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah, orang yang ikut saya ya pasti bagian dari saya. Artinya harus berhak mendapat syafaat. Tapi orang yang sedang tidak taat sama saya, kula suwun beri hak untuk tobat. Jadi ghafur itu artinya ya kasih waktu lah, Gusti, untuk tobat. Sehingga umat ini nggak berhenti berharap supaya yang sedang maksiat pun kita selalu berharap suatu saat pasti tobat. Kita berharap la'allahum yarji'un la'allahum yantahun. Quran sendiri menghadapi orang-orang maksiat masih selalu diberi harapan la'allahum yarji'un la'allahum yantahun. Ya tentu dengan sekian mauidhoh, sekian yang hikmah, sekian amar ma'ruf nahi mungkar. Yang jelas kita sebagai ahlul ilmi ini tidak punya sanad model keras. Karena semuanya ini proses. Sama nggak bisa niru Nabi itu kan dulu perang, Gus. Loh, Nabi perang dulu itu enak. Enaknya itu Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah. Iku Abu Jahal CS. Saiki kowe perang, kowe ora mesti bener. Musuh ora mesti salah. Terus kok tegas piye oleh tegas, wong padha ora jelas. Riyen tegas kan gampang, Nabi mesti bener, musuhnya mesti salah. Kan penak. Lah sampean, wah, sampean masih macake santri ini. Cara tukaran mbek tanggamu ora mesti tak bela. Ya mergo ora mesti bener. Wong bapak nak cerita kula, ana imam masjid sepuh, istiqomah, geger mbek pengurus takmir. Ya kadang bener sing cah nom-nom. Mergo imam masjid sing sepuh iku ndekne wong paling sepuh kudu dadi imam terus, jare bapak. Iku istiqomah apa mau digenteni wong liya? Itu banyak alumni Sarang, alumni Ploso Lirboyo nganggur gara-gara sing tua itu mau digenteni. Nah, tapi misalnya kok sing nom ambisi ya salah, wong ono sing sepuh kok sing nom ambisi, hidup itu udah banyak pilihan. Artinya gini loh, di wilayah ijtihad, di wilayah mikir itu potensi salah itu ada. Ya wow, kena abot keluargamu mesti sering ninggal bojo. Nah, abot bojo mesti mengabaikan ibu kamu, saudara kamu. Nak ngono sing imbang, Gus. Rai-rai pas-pasan angel imbang. Ndak segampang itu ngelola keseimbangan itu, ndak gampang. Karena hidup tuh wa kana baina dzalika qawama, itu ngukurnya ndak gampang. Misalnya sampean sholat sof awal terus. Ini ada ulama yang kritik meskipun sholat awal paling apik. Kowe iku sapa kok ngarep terus koyok paling bener. Jebule kok ngarep, jebule salah. Lah yo kan kuat. Orang maksa sholat awal terus nang Mekah, jebule salah. Jadi ono juga wali yang kalau sholat tuh nang guri, ditakoki, "Kenapa kowe sering nggok guri?" "Aku iku isin. Madhep Pangeran kok hebat wae kok ngarep." Banyak juga cara pandang ini karena wilayah ijtihad. Napa wilayah napa? Wilayah ijtihad itu kayak iya kayak enggak. Makanya dalam masa ya misalnya gini, contoh paling gampang. Kalau ada bata, boto, boto gaweane wong Rembang, cek wong Blora, itu kan sering kena telitong dan telitong itu jadi materinya. Ono sapi ngising ning kono dibaro terus diolah jadi boto. Terus kemudian boto ini jadi masjid. Itu najis apa enggak? Najis kan, karena disuci enggak bisa, materinya najis. Itu hanya boleh di mazhab Abu Hanifah. Mazhab Abu Hanifah itu mengatakan alatut tathir itu tiga, air, turab, debu, dan annar, api. Alasannya mazhab Abu Hanifah, orang mukmin yang dosanya banyak itu disucikan dengan api neraka. Berarti api itu min alatit tathir. Sebab itu boto yang sudah dibakar itu otomatis suci. Tapi saya berkali-kali fatwa, tidak boleh dikiaskan. Kalau kamu tidak ada air terus nyolder air, nggak boleh. Nanti ada orang mandi junub pakai api. Oh, ora karu-karuan. Ya sudah, contoh itu hanya nggo boto mawon, aja mbok praktekno nak wudu ora ono banyu berarti oleh nganggo solder, ya ndak. Tapi itu kan ilmu. Ilmu itu ya seperti itu. Akhirnya beberapa materi yang dari najis asal sudah ngalami pembakaran itu cara mazhab Abi Hanifah dianggap suci, kayak boto, kayak keramik atau pisau. Dulu beberapa materinya pisau ya kadang ada materi yang najis. Tapi ini sudah ngalami pembakaran, maka dihukumi suci. Mungkin kalau contohnya aja nggo wudu lah. Semuanya pesan kula aja dienggo wudu, aja dienggo mandi junub. Misalnya iwak, Iwak itu kalau besar, cara Syekh Nawawi Banten itu tae dianggap najis karena bentuknya besar. Kayak intikal madzhab Abu Hanifah, pun digoreng pun kena api, pun dibakar pun kena api. Jadi berarti pun apa? Suci. Lah, itu jenenge madzhab. Jadi madzhab itu orang itu berpikir kemudian kayak iya, kayak enggak. Makanya terus ada apa? Ijtihad. Nah, makanya dalam dalam ranah ijtihad itu orang nggak boleh saling menyalahkan, ya sudah, itu sama-sama mungkin. Makanya kalau dalam ilmu usul fikih disebutkan رأينا صواب يحتمل الخطأ ورأيك خطأ يحتمل الصواب. Pendapat saya itu benar, tapi ya mungkin salah, pendapat Anda salah, tapi juga mungkin benar. Ini yang menjadikan Ahli Sunnah wal Jamaah itu fleksibel. Fleksibel itu rileks. Karena di luar masalah usuluddin, masalah tauhid, itu ya mesti begitu. Sampean sering silaturahim ning kanca-kanca, ning dulur-dulur. Apik. Tapi takokno bojomu, wong kok amen lunga. Karena terus kadang silaturahim nak keseringan yo keliru. Silaturahim jam 09.00 wae wong kerja. Maksudnya piye? Ini kan makanya terus ada orang cara mencintai Nabi itu nggak pernah sowan. Ditanya, "Lo, kamu itu mencintai Nabi kok udah pernah sowan?" "Ya karena kalau saya sowan ganggu Nabi dong. Nabi kan punya anak, punya keluarga. Kalau nemuin saya kan artinya nggak ngurusi anak istrinya." Dan itu menurut saya benar. Saya termasuk kiai yang jenis itu. Makanya kalau kamu sering sowan saya itu tidak tak biji bagus, itu tidak bagus. Ya. Itu pasti ganggu. Tapi misalnya seneng kok ra sowan ya lucu, wong seneng kok ora tau sowan. Sampean milih ndi coba? Ya, ini kan lucu kan? Lho, sowan tuh mesti ganggu apa enggak? Ganggu. Tapi seneng kok ora tau sowan ya lucu kan? Ya itu ijtihad. Maksudnya ijtihad itu ya ada sahabat yang seneng Nabi itu enggak pernah sowan. Ya hanya datang ke masjidnya ikut jamaah, datang ikut jamaah, dia enggak pernah sowan. Ada lagi sahabat yang kalau disuruh coba wajahnya Nabi itu kayak apa? "Saya enggak pernah melihat." Padahal bertahun-tahun jadi sahabat. Karena إجلالا له. Saya sangat menghormati beliau sehingga saya merasa enggak berani melihat wajah. Tapi banyak juga sahabat yang detail mensifati beliau. Sampai hajibnya tahu, syaribnya tahu, semuanya tahu. Saking mencintainya, "Aku nak roh Nabi seneng delok." Sama-sama seneng, tapi cara mengimplementasikan nah itu wilayah-wilayah napa? Jadi kalau suwun terbiasalah dengan beda pendapat, dengan biasa mawon. Dan itu kita dilatih. Makanya wonten makalah masyhur اختلاف الأئمة napa? رحمة, atau sebagian disebut اختلاف أمتي رحمة. Umatku yang berbeda-beda. Beda itu bukan konflik loh ya. Beda pandang, beda sudut materi atau metode atau maslak niku semuanya asal ikhlas dan berbasis ilmu niku kabeh napa roh. Yes, ngoten mawon, nami-lami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.